Irek gede nih kene saiki ngendi ya. Kayak ngendi lek nyantolne irek. Berarti irek ditali iki didekane tengah irek ngono. Iya, digere irek kan irek rumahnya. Yo. Ndak bengkong boyoke. Irek gede ya bisa dia nih. Iya, Jan. Ya kayak ada wedhus ae. Lah apa to, Kong? Wong bocah kok tiadane wedhus ki. Kok model. Kok tuman cetok aku kok sak penake dhewe. Iki anake wong lho, Kong. Kayak ada wedhus ae keronjong ngono. Pak Eri, putu mar pe diadane kandang wedhus lho karo Mbah yo. Kok eneng acarane. Iya lho Jan, lho apa nangis sih Sarah? Apa nangis lho? Kayak ada wedhus ae. Jadi kalau ini dia tahu kan ini. Keronjong dia ada wedhus ae digantung. Ini humang kok kayak renor-renor kok tok ora tukulne bengok-bengok. Wah. Kerep ngono ora tukul ini. Itu tambah gitu. Gene keke ora tukul. Nah itu kulmu. Kowe ngerti apa ndi Ora cangkemmu? sing sak urunge lho. Yen tamu wae. Jadi beli sama ini kok orang biasa ngiceng-ngiceng dilus sore biasa di sawah. Usung-usung. Mulai setampil ya nggak tahu lagi. Ya udah tadi damai pikirannya. Ya tadi tentang Berarti jangger yae niki aku kudune udah lek no. Pung. dulu bengi karo bom kuwi kowe uyahe bom njupuk-njupuk iki kena. Ono di rumah ono lawang. Dikira minggu demit karo tanggane. Iya tenan. Oh, bahan magrib anu dadi obor-obor. Berarti kayak anu lelakone. Ngono tenan. Iso uga. Ya dibantah. Cara aku tak bantah, kowe kok ngerti. Nyapa ngurus-ngurus. Ya jenengane wong to, Kong. Ora, wah kuwi lelakone Dendi kuwi. Heeh. Layak anu ora nyambet gawe sugih. Oh, berarti lelakone kuwi. Beneran sugih ngene ngono. Iya pangono kene, ngono. Melu-melu apa piye? Mrene ora melok. Yo, melok. Main teng griya to? Ya kae. Mana lu kare. Oh, Yo, ngopo wae tuwong. sapa? Wong suwung. Sinten? Ya wis dibure kok. Cangkong. Napa? Napa? Lho, sesuk pakutan direk main ngethuki beras apa ora? Piye ta aku kadung ndak duwe beras blas kok. Lho, ndak enek. Tenan. Mak, Apa lo? sesuk aku ndi berase? Kuwi. Wo, enek. Neng. Kok kok jual? Ya ditekai nyelip neng kemeng. Kadung aku ra nempur. Wis digawe sesuk. Iya, ora kok kepiton iki salah. Kok model ora? Kok tuman cethuk? Ora ya salah piton ora lho menang among. Dirikmu kok kon ngliwati. Enek korong dino. Rong dino iki piro jale? 3 dino. Gek lek sapa? Armi. Karmi sik rewang mayampri. Kok dang nih? Ya. Heeh. Lah kene. Amri diingin. Lah iya. Iki mang wonge leren sekan. Sesuk selamatan. Sesuk. Ya wis gajine ku nangis lho. Rasane kok dual berase. Kae lho tak tepuki 35 tak kerak karo nggih biasa di kalakan 30-an. Iso lantai nyelip meneh beragam nang kare. Mak. Ngene sampean Napa lho? sik to tak takon kok gesusul getak to. Sampean terusno to karo Mbah yo. Ya apa? Karo bojomu.
Tresno, Mak. Kembut-kembut ora, Mak. Mangane kok jane Ditakoni sampean. Lho, lek sik Tresno kena nggih turun anak putu to. Tresno ora karo bojone sekan. ya sayang. Sayang. Alah, Sayang tua, sayang seduluran. Loh, kok sayang seduluran piye to? Tarik mangan. Ada jale iki mung ora tak dang nek ora nyedhekne sego enggak. Berarti ganteng Mbah yo mbiyen. Heeh. Biyen sing ngenekne sampean apa Mbah yo? Ayo. Alah, wong sampean koyo gundek. Tak ngurus-ngurus. Lah sampean gundek ngono mosok sing ngenekne Mbah yo. Dan ada kan lucu deh arep baca. Kayak gak rekam kan gila nih Bang Urip. Loh, iki tinggi anu lho, dokumentasi. Bang kok aneh-aneh. Kayak emang kayak mlebu TV ya. Apa? Tukaran ada kakek nggak? Mlebu TV, engko mlebu ning kono Jakarta, sampean tiga ning Jakarta. Ya oleh panganan. Tapi anu lho Mak, untumu aja cepet ngono lek diundang ning Jakarta untune cepet ngisi-ngisini. Untune aja dicepot dipatri tilas. Dipatri, untune dipatri aja sampai cepet kok diundang teko syuting ning Jakarta untune cepet prayoba. Biar diundang ning Jakarta inalina lho. Heeh. Ayo, Mbah yo lek gede dhuwur. Mbah yo lek gede dhuwur kaya ngono kae jajak. Ganteng. Oleh bojo kaya ngene, Bah. Ya Allah. Lho, ngeyel to, sampean to sing mendel. Ya. Alah, ya lah ya lek make yo Pak yo sing nguber-nguber. Lho, bapak lo megah. Gila ini sudah, gila ini dalam ya oleh. Wes hooh ngetek e. Heeh, lho lek ni. Terus dhewe to lek. Ngono. Kayak kuwi bangane arep rekam di syuting ngono iki jajale karo Ani. Iya iki sesuk. Golek sumbangan demang. Omong kula penggemar Gus Edam. Musola kula kirang apa, Mak? Beda anake karo teko-teko jadi Lah tuh yo sik diproses kon dhuwur yo sabar awake dhewe iki sabar wong cilik iki. Atus sampean jalukane kesusu grutak-grutuk kok sing sabar. Gapalun jeding karo apa neh? Gapalun jeding pikep paping. Kok pikep yo? Yo pikep engko dingge ngusungi jamaah lek arepe ning mae anu Gus Edam. Sermai Gus Edam. Nih, Terus apa neh, Mak? oh aku arep anu gerah. Delok lagi. Ya arek kuwi lho jaluk aku gen dadi omahe musola. Apa musolane jenenge apa? Al-Barokah Al-Barokah, sapa-sapa sing nyumbang muga-muga dadi berkah barokah. Iso mulya dunia akhirat, yo padha nyumbango. Rezekine gen akeh. Rezekine ben Iki akeh. lho jute contone jar rezekine akeh, mbek kono kakule lancar. Heeh. Oh, lho mono. Wis tak omong, sampean ngomong dhewe to. Sesuk Apa lho? Yang pikap lho. Alah ya buher ngono tak nggone compok yo ning kono lendele. pokok sesuk anu Mak, lek awake dhewe sampe diundang ning Jakarta, untune sampean yo aja sampe kok tak Patrane jutaan. patri dilas sing ndak iso cepet ya lho. Sing ndak iso cepet ya. Kan enak to dibur, ndak iso cepet jajan delok ndi. Lah iya, sok dibur sing ndak iso cepet. Diwawancarai ning kono cepet. Apa bisa gampang? Kata marah tuh, Pak. Loh. Ndak apa mertua? Prayu nganggep aku anak to. Iki Mbah yo lek koyo Janaka koyo ngene iki gedhe dhuwur sing wedok koyo ngene iki Bah ya Allah. Anake Ya lah Mbah yo. Kayak sapi Brahman. Mbah yo lek sunat ndak bener koyoke. Buyute kayak Brahman. Kemaremen. Oh, Mak sampean kemaremen oleh bojo Mbah yo. Ngek-ngek. Tukaran bengak-bengak. Bisa tukaran. Lho. Lagi biar. Kakak aku suka potong ala. Bunga. Itu bojone kayak aku bojone kayak Janaka sing wedok to ngedek. anak-anak dia kayak Janaka putung.
Bapaknya channel ke Kesok saroh mandar nemen no. Situ minta Saroh. kamar. Saroh lencer kuning klening-klening. Gede dhuwur putih. Nanti serandam. Mbleke gede. Neng ndi lho? Bakar salad kae melu batu di lok ning penyanyi bangga. Nang sawah. Iki apa to iki? Kunir iki, kunir iki, kunir. Kunir. Jahe kan Iki juragan kunir, juragan gabah. ya ngono. Juragan apa nih, Mak? Juragan kebro. Kroto. Kebro. Kroto. Kebo, Motor juragan ya, tengu. Kak. Yo, sapa-sapa sing ngarepe nyumbang musola Al Barokah. Baru kalau Ini jajal. Oleh bojo gede dhuwur. Rayon retem-retem. Sing retem-retem iki lho. Nggih, benjing kula pendet e. Engko sampe didol aku kadung ora tuku anu. Yo engko sampean kira aku ora ndang. Akhirnya arep ning ndi? Ibu ndak nderek? Mboten. Ya, Mbak. Piye? Dewe padane arep dolan. Ada arep dolan ya. Tak omongi mbok kemaremen mbok oleh bocah jere aku piye. Biyen Mbah Yo wis ditareni ya. Mbah Yo urung muni hooh. Mbokmu kecil-kecil. Pangkah kira gelem aku gelem. Iya. Mbah Yo kae omong, aku lho urung muni hooh. Wis kajal komat sing wedok. Kacau. Ini masih pacaran dengan? Yo ndak to sayang. Sampean ki. Ndak sayang. Nggih, ndak nak. Perjodohan. Iya nak, zaman semono. Iya heeh Mas Dendi sing kleru, sampean sing bener. Sampean sing bener sing kleru Mas Dendi, heeh. Ndak itu selalu benar kok. Piye? Berarti mbok mbiyen dijodohni, heeh. Terus Mbah Yo anake wong sugih. Mbok kita yo sugih, dadi padha-padha, tapi mbokmu sing kecil-kecil. Ro Mbah Yo, irunge koyo ngono to, Di. Kayak sampean persis irunge. Mandar dawa nek Mbah Yo yo nduk yo. Dereng tiyani. Oh, Mbah Yo ki urung muni hooh, mek plantone iki muni ngene. Piye anu jenenge kan Mbah Ji. Piye lek Ji, cocok apa ora? Mbokmu mencolot ta. Cocok. Mbah Yo dadi blangkem ndak iso omong. Dadi piye ya? Wis nggih, ngono tok. Wis ngono tok. Cocok. Dadi sing apes sih koyoke kok anu to. Mbah Yo. Ya. Heeh. Sing kene apa sih Mbah Yo? Ki mbokmu ngono kaya ngono tadi. Jajal. Iya. Bubuk sayang. Film. Ibu mandi dulu ya, Nak. Apa belanja keperluan apa jenenge? Pakutan besok. Nggih, dadah. Assalamualaikum.